Pripun to? Wis Tatin, besok lihat Pak, besok saya sudah kuru. Ya. Sakniki men. Buktine Daging kon geger wis sudono. Masih ya padahal orang Sudah, ya. ya besok masih sudah lagi. Oh iya. Oh, amergane kuwi kursete dikendhokke kuwi apa? Enggak ya. Ayo takono Mbak Mimin, ki to Mbak Mimin. Oh. Silakan. Lek anek suarane ra. Kok. Kok-kokoknya apa? Temukan men aku genti, Mbak. Aduh. Trot-trot. Kok masa ono lho? Beda kok ya. Padahal aku nek demok orang ngono ki lho, kok jenengan kok ngono. Wah. Lah aku lah. Lah ngopo? Didemok kok wis ra krasa apa-apa. Ayo mangga. Oh, bagi loro karo Apri lagune napa niki? Oh, kon bagi loro karo Apri ning janji aja ratuk tetek meneh nggih aku. Lumayan nek sewengi iki dhisik ya ora tok sakmene. Kok ana bapak sing apian banget. Maringi tanpa nyuwun apa-apa. Engko gek kuwi kekurangane biyen. Mau ki sampean iki kaya ra ya ning mburi nek ning ngene iki ra ya ndarani hooh ngono lho. Ingkang bakal matur sembah nuwun lho Bapak. Nggih, sembah nuwun. Patuke Kang Mas jenengan cemburu ketoke. Biasa wong lanang ya ngono kuwi. Mula nek aja cemburu bojomu ra gatono. Menek gak dit wong-wong ora lara ati. Kok disimpen ning kono? Iki ki ning celengan. Enggak celengan gawean wis digambari. Oh, Kok tak simpen ning celenganmu ya ora oleh. Ora oleh. Ya. Mangga. Bace loncan Mbak Ayu. Ya, iki gagrag Pasunda. Mangga diaturake ya. Gunung Galunggung. Ya. Gunung Galunggung. Gunung Galunggung. Nek ora ngerti artine tak artekke. Artinipun. Menapa? Iki soalé basa Sunda. Sunda. Ora saben wong ngerti. Gunung Galunggung kepungkur. Neng mburi Gunung Galunggung. Oh. Kapungkur itu di belakang. Di belakang Gunung Galunggung. Galunggung. Terus Bayu. Gunung meneh, loro gununge. Gununge lara. Gunung meneh. Terus Sumedang Ketunjang. nah, neng mburine Gunung Galunggung iki ana gunung jenenge Gunung Sumedang. Sumedang. Ya, Katunjang. Itulah Katunjang kuwi. Kuwi kene gunung loro, Galunggung ro. Dan Sumedang. itulah Nek ning kene iki ketunjang ki rak ketabrak. ketabrak. Kono beda. Gunungnya ketabrak. Gunungnya sapa? Lah ki mau Galunggung karo Sumedang. Oh. Dan sing aja ditabrak. Terus Talaga Sakawayanang. neng tengah-tengah gunung loro kuwi ana telaga. Sangkawayana itu di sekitarnya. Oh iya. Oh, Sekitare ana telagane. Aku urip neng Bandung 5 tahun nih. Cocok. Dadi tukang sepatu neng Cibaduyut. Rembecik di tengah gua. Rembecik di tengah gua. Niku- Rembecik ki swara banyu tiba. Kricik. Kemericik. Ning tengah gua. Ning tengah. Di tengah Ricik-ricik di gua. tengah gua. Terus junjungan iku napa? Lah padha wae junjungan ya mung dijunjung ngono. Oh, Junjungan. Sing dijunjung apa? Gunungnya mau. Gunungnya. Apa jenenge? Masa yang junjung gunung. Sing dijunjung napa? Sing dijunjung napa Pak Seno? Gunung loro mau. Iso we kuat jenengan kuat. Begitu gunungnya dijunjung terus kricik. Oh iya paham. Gemericik. Kok gen kula mboten. Mbok namu gombal kok. Lah ana Gunung Gombal. Nggon aku ra mung kemericik kok. Piyok. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan. Nah,
bareng dijunjung ki sambate ulah pundung ki ulah pundung turi sungkur ulah sungkar. Gloyori arep tiba, sungkur ki tiba. Sungkar ki sulit dadi junjung ki ternyata sulit ganti gloyori arep tiba. Terus Kabotan gunung. Kegeden kok gununge. Kesungkur. Aku ora krasa. Tedi teyang Tedi ki mangan. Iya. Teang? Kere. Oh, mangan cara kere. tarim Bareng ora kuat ngundang sedulure jenenge Tarim. Tarim ngono. Kayake kok melenceng. Jare nek biasa kuwi nome rem nek gandeng nganggo jengkok Tarim ngono kuwi nek biasa ya rem Tarim iki tulungono jare ngono kuwi. Terus saking abote gunung. tarima ragawayana Tarim rene yo iki aku tampanen ragaku iki soalnya aku wis ora kuat tenan. Tarima ragawananya. ngancik Nah, Tarim kilap bareng entuk rokok terus dinciki. Mboten lho nek nganci niku mboten. Iki apa ya, Mbak? ketoke ngawur ya Kok kowe paham? Artine kok kaya wara ngono maksudnya. iya Terus di negara Sunda. ya, mangga dipun aturaken bajing loncat. Yo. Ayo, Lek. Bancine ya melu loncat. Iya. Ya ora ming meneng wae, yo. joget ki mbok sing tenanan lho, Lek. Mbok dhewe-dhewe bagane dhewe-dhewe kowe pakmu nyanyi aku joget dhewe-dhewe. Karaktere dhewe-dhewe. Kudune iki kiwatengan ki padha. Ya mampuku ngene kok ya Ben. Engko mesti dibenake Mas Seno. Ya wis ora apa-apa kiwatengan ki ora mesti padha kok. Lho. Ana apa niku, Pak? Lek joget niku lho, kiwatengan ora mesti padha. Oh. Mau ngendi sing kulino anu joget ngono lho. Ya mangga. Ya. Bajing loncat, bajing loncat, gas lanang, aduh, bajing loncat,
mempenge rite medun nganti ora. Dadi rojo ditutupi ngene ditutupi. Siji. Malu. Mukitine dijelekine. Rumangsaku bareng le nyambut gawe cedak mbogem kok arep medun wae rite. Ya Allah. Iya. Nggih. Iya mempeng tenan. Sampun nggih. Matur suwun Mbak Ayu. Ki mencerminkan nek ternyata piyai putri ki ngadi salira ki ya rekoso. Rekoso. Dadi aja bapak-bapak nek garwane le salin kesuwen aja langsung gampang duka, jangan gampang marah-marah. Lho kula ngrasake dhewe lho tunggu joget itu dadal duel kok ngene lho. Dados ada sedikit pengertian. Wong wedok ora njaluk apa nang dikasih sedikit pengertian saja sesuatu. Ora kudu dialem. Tapi dikasih pengertian sedikit demi sedikit diperhatikan. Betul. Neng kok beda ya karo Ndek Elisa ya, Lah ngapa? Elisa ki jariane iso teplek ngono lho. Ndek dhewe ki nggon wiron kok mesti ana anggelane ya. Dhewe-dhewe kok ya. Ha iya. Wong wis sing ngedun kirit ya mergo kuwi kok. Kanggo joget ki sawi dhewe-dhewe. Iki jane malah tak komplain kenal. lah. Ning buri wae sesuk. Iki jane tak kon aja rewel kok ya ngeyel kuwi. Jenenge wanita berbelalai kok ya kuwi kok jenenge. Kita berbelah. Oh alah, J. Wanita berbelalai. Yo. Ayo ganti Mbak Tatin saiki. Yo, jebul iki eneng pamundutan saka Bapak BRG Emut Lukito. Yo. Sing kala wau paring arta kathah wau. Nggih. Nyuwun fragmen Cinta Segitiga. Oh iya. Sinten niku? Peranipun wis ditulis dhewe iki. Kesuwan sebagai Arjuna. Wah, ora cocok. Rupane kaya togok kok. Ya, Tatin sebagai Wala Sembadra ning mengko gampang dipunolah. Ceritanya bebas. Oh iya. Saiki Mbak Tatin sik men nembang sik. Ya. Mbak Tatin. Iya. Mbak Tatin. Ya, Tin. Sok cantik iki. Oh ya aku ketelah ngono saiki gara-gara gara-gara lek Kimin nih ya. Gara-gara lek Kimin. Loh, ora sok cantik, Mbak. Saya sampaikan berulang kali, pada dasarnya semua wanita itu cantik. Ya. Tapi gimana bisa terlihat lebih menarik, yaitu yang tahu kita sendiri. Potensine awake dhewe iki apa? Ono sing wong jane ayu didandani dadi elek. Ono sejatinya dia cantik karena budi pekertinya enggak cantik, jadi penilaian orang terhadap dia jadi jelek. Ono jane Mbak Mimin ki ora ayu, kulitnya ya ora putih, ning cara membawa dirinya bagus terlihat lebih menarik. Lho ngono dadi gumantung dadi gimana kita. Gusti Allah maringi wanita itu semua cantik. Iya. Terus kita kembali mengolahnya, mengupgrade menjadi lebih baik lagi. Iya, tapi kemarin bilang aku sok cantik maksudnya apa? Kemarin kamu jelek banget soalnya kemarin emang jelek banget kamu itu. Masa sih? Jadi jelek tapi seolah-olah cantik itu beda sama bener-bener cantik. Cantik itu yang menilai orang lain, bukan diri kita sendiri. Nek aku ora apa-apa kok nek sing Jur apa pong can elek kok iki kon apa-apa piye? Can elek. Rungokno se arep ngendika apa kok le. enggak lho nek sing ngonekke ming Mbak Mimin ki ora apa-apa. Kalau apa-apa. Yang penting yang lainnya bilang kalau aku cantik beneran. Ya ditakoki Mbak Tatin cantik mboten para sederek? Cantik. Aku tak tekon. Menawi Dedek Mimin menika cantik menapa mboten? Ada sing nyaut ngumor-umori. Saiki sing sok cantik sapa nek ngono kuwi? Ora apa-apa, mbok Ayo. aku di mata kalian aku tidak cantik tapi insya Allah Gusti Allah ngarani aku ki apik atine. Apik atine. Rasa makmek, Mau gak dicekel ngono ora gelem lho. rasa Lah makmek. biasane piye ya tak mek-mek ya ora Gah, apa-apa ndak lho. kowe ngejak apik wong bojomu kae wis tau karo aku. Loh, wis tau apa? Wis tau. Wis tau ngapa? Alah yo ngerti aku ana priya dewasa, aku wong wedok akhir dimongso. anu dewasa. Akhir dimongso. Iya. Engko bar iki diadakan fragmen. Ya ning sak ora-orane ya Tatin ben nembang sik ngundak ora nyuwara. Ya ngono ya, Mak. Napa, Pak? Ayo terserah apa iki pamundutan akeh banget. Ya. Imbang ana katresnanku nek kowe gelem, nek kowe iso. Imbang ana katresnanku. Sanes. Ana podang kuning pirang-pirang. Apa mau? Gubuk asmara Gubuk ingkang asmara. Oh, karo gubuk Mbak asmara. Tatin. Oh nggih. Nggih, ganti laras riyin. Ganti laras lindruse. Ya. Nyingkar nyingkur
Oh berarti le janji karo aku tenanan iki. Pripun to? Kowe tatin besok lihat Pak, besok saya sudah kuru. Ya. Saniki men. Buktine daging kon geger wis sudono. Masih ya padahal ora Sudah, ya. ya besok masih sudo lagi. Oh iya. Oh, amergane kuwi korsete dikendokke kuwi apa? Enggak ya. Ha takono Mbak Mimin ki to Mbak Mimin. Oh. Pecilan lek anek suarane ra. Kok. Kok-kokoknya apa? Temukan ngono aku genti, Mbak. Aduh. Trot-trot. Kok masa ono lho? Beda kok ya. Padahal aku nek demok ora ngono ki lho, kok jenengan kok ngono. Wah. Lah aku lah. Lah ngopo? Didemok kok wis ra krasa apa-apa. Ora maksudnya ekspresinya enggak seperti itu ngono lho. Mula sing lanang dolan terus. Wis ra krasa apa-apa. Jebule karo jenengan yo malah. Mula nek karo kok ndregil. Wiwitane nyingkar nyingkur Neno. lingsem yen mutan Lelo. lelampahan kang Neno. tresno tulus nadyan ingku buk asmara Nano. Monggo, ya. yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak Ki lho. Efisien nek nggawa bintang tamu banci ki ngono kuwi. Lah pripun to? Penggironge turu ya dae. Ah. Bantu kok ya. Tumbas kuda mboten ngangge ndok. Alah apa ora beneran ya Prismen. Sabar ya Pri. Lah ngapa lah? Lah kok mau dinekke ngono mau. Lah yo nyatane ya tenan kok. Kowe ora sakit hati to? Ora ki. Piye to bodomu dinono kok.
aku sakit hati ya. Wong kok gampang sakit hati wong nyatane ya tenan kok ya. Ya. Catetan sajroning ati. Katahan luntur saya bersama Sobat Ambiar Indonesia. Supipan Indonesia. Mbak Tati wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Oh, dereng minggah mengke tesih fragmen petatin. Saniki. Iki uga di streaming langsung dalang sena karo PWKS Live. Oh, nggih. Menika kala wau untuk kabar 23.000 lebih penonton. Aja sibat. Matur suwun. Ya malah si cantak biawarake mumpung penontonne akeh no, aja lali sesuk tanggal 7 November kuwi hari wayang nasional. Ya, utawa hari wayang dunia. Ya. Wis diresmeke utawa wis ditandatangani dening Bapak Presiden Bapak Jokowi. Ya. Sing kemareng sela ora ana acara, ya rawuh ning Sudungku no. Ning endi? Ning Sedayu kono aku meng meringati hari wayang nasional kuwi nanggap wayang. Oh ya. Dalange muda papat cacahe, dalang bocah loro cacahe. Awan pitu awan angguk. Wah. Angguk. Sing kepareng rawuh tak persilahkan. Oh ya ngono ya Mak. Sing anake dalang sena karo aku no. Oh ya patungan wong loro. Oh ya. Wis ora apa-apa. Kuwi kepedulianku karo wayang kok no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nggih. Ngono. Menawi kang ketebian wonten Sedayu katuran wonten alun-alun Klaten. Nggih, sedaya wayangan. Sedaya wayangan menika wonten isi Surakarta ya wayangan. Di Balai Budaya Minomartani juga. Alun-alun Klaten menika kolaborasi wayang kulit, wayang orang dan sanduksa. Oh, wayang kulit, wayang orang dan banji.
Kula nggih mriko. Nggih, mesti. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Rahmanipun pripun menika? Ayo, Kis. Kiswan sing ngerbab kuwi men disuwuni iki. Ayo, gawe wis. Jumeneng. Ya. Paraga-paraganipun. Kula ora tau ngerti lakon ketoprak Mbak Mimin sing ngertos. Pripun supaya dibagi. Ya. Apa? Anu wae, apa Bandung iki ning Prambanan. Nah, Roro Jonggrang. Bandung, kowe Roro Jonggrang, Mimin kirike. Ampun, Mas. Boten ya kula abdine ngoten ae. Elisa ngopo Elisa? Anu ngeten mawon. Reco. Mas Kiswan Bandung Bang, Bondowoso. Heeh. Mbak Mimin Roro Jonggrang, Elisa kalih kula niku Emban. Mbak Tatin lah iki paragane turah siji iki dadekke apa ya, Lek? Apa tukang tarik kelir wae ya, Lek? Dadi watu wae. Ora nesu. Ya ora. Watu semono tenan do nglingguhi gentenan. Ya ora apa-apa ya. Ya mangga jonggrake sapa manut aku sing wangun sapa? Ya sekali-kali anu Mbak Mimin men piye? Deke gregete nek entuk banji piye? Kok deke dokoh wong deke apa-apa ki doyan kok. Katon ora muni mbek. Ya. Nggih di anu disiarke no, disiarke tutuk. Oh iya, ya wis. Ya aku sutradarane. Ya. Monggo tutuk. Ampuh takono Mimin kae kok ditakoni. Tok. Nuwun para miyarsa, atur pasugatan ketoprak Mataram gabungan. Saking sengsara budaya. Etoke ketoprake suwe ora tau payu ngono lho. Payu pisane mung klitik. Dalu menika ngawontenaken prahmen ketoprakan. Wondene dapukanipun Bandung Bondowoso katindakaken dening Ki Kiswan Dwi Nawa Eka Prasetya Pancakarsa. Wondene Roro Jonggrang kadhapuk Mimin Angga Inggi alias Sukimin. Emban dalu menika dipunayai dening Aprilia Princess kalian Elisa Orkarus Alaso. Wondene ingkang tukang masak. Yes, aku lingguh wae. Takonyo. Enggak aku. Emban angka 3 katindakaken dening Tatin Lestari Handayani. Sugeng midhangetaken lan sugeng amirsani Petilan Ketoprak Sengsara Budaya. Gabungan seniman saking Ngayogyakarta lan saking Klaten. Sugeng midhangetaken. Kene lho biyong rada pegel-pegel awakku kene lho biyong. Darah putri. Napa saya saestu to panjenengan menika? Kejaba badanku sayah, atiku uga sayah kok biyong. Oh saya, dos pundi, dos putri. Waduh, sik. Opo iki ketoke ra wangun ketoprak iki. Oh, iki omongane. anyaran. Aduh, saya gedus pundi. Empane impor iki, empane. Oh iya impor, ya kaya kirek impor. Sliramu abdi saka ngendi, Dok? Kula saking Sulawesi. Sulawesi seneng melu ing kono segara kene. Nggih, kula remen sanget. Nggih. Kula nderek nggih Gusti Putri. Heeh, pakaianmu sing umbah-umbah wis rampung. Sampun, kula pun umpah-umpah nggih wau pulon dijareng. Umpah-umpah pun dijareng-jareng sedaya. Ya becik sing kudu sing nyambut gawe sing tenanan. Nggih, niki dibenake riyen nggih mungkin gak ketok. Aja. Niki idepe parang niki nggih kula benake riyen ben cantik Gusti Putri, Gusti Putri. Kok Gusti? Gusti. Ya wis, heeh, tak tampa senajan omonganmu blepotan ora dadi baya pengapa ya piye. Nggih, semen nuwun ke Gusti. Heeh. Lemu jangan anu oseng-oseng pakal piye, Nduk? Pon kula nehi uyah kabeh. Uyahe pon sak botol ning pon kula cemplungke kabeh. Kowe gedibal apa jenuh ndaramu?
Lah kula nak nggih malah jenengan to. Kae lho kok uyah ngono kate. Dene uyah nang nggon botol kae lah kula cemplungke kabeh. Ya serap dadi boyo pengopo. Sing penting anu kowe sing penting tetep latihan sok men dadi le masak dadi enak ya, Nduk. Nggih, Ndara, nggih. Anu lemu tetek payu piro, Nduk? Alah, wau dalu niku sewengi mbetetet udian, mboten enten sing jamah blas. Enek wis tuwek gak gopi jengki nika. Mula gaweanmu kuwi dilongi kaya sedulur-sedulurmu iki. ora tetek wae. Saiki ngene, liburan atiku nduk lalagon apa sithik wae sing cendak kira-kira sing men atiku seneng sliramu jejogetan kabeh. Ngurangi rasa sedihku ngono lho, Biyo. Oh, napa panjenengan nembe nandang Sungkawa napa pripun to Gusti Putri kok Iya. awet wau kok Kudune kowe wong telu ngerteni kabeh to, Biyo. Yen ana segara lagi kateman kraman saka pengging. Kabeh mau mego pokal gawene Bandung Bandawasa kok. ingkang sareh Gusti Putri nandang Sungkawa niku kenging ning ampun keladuk mboten sae. Kancaku ya mung kowe tetelune, Biyo. Ewang-ewang ana ndedonga muga-muga wana segara enggal tok pepadang ya, Biyo. Jenengan kenging napa to? Oh, kowe iki dadi mbat kok Kan open tenan ora sprene ora paham. Mban semene iki dibagi. Lah aku ora ngerti Kae aku nang ayu. pawon ya. Nggih. Ayu ning goblok. Nggih. Iki ora iso omonge ora tetek kae ayu ning bosok kupinge. Bener kuwi. Iki Aku ora ngerti lah, aku kan bendina ming nang pawon terus ubek-ubek ketel karo Yo, lajan kok dijelaske ya. sik iki nek Ngene lho, Biyo, senajan kowe kabeh iki jejering abdi, ning kudu melu mikir kahanan negarane awake dhewe wana segara kang lagi katekan kraman saka pengging. Bendaramu ya Kang Masku dipercaya dening Bandung Bandawasa. Okeh kawula kang tupes tapes tanpa tilas, Biyo. Emang ngono ndedonga rasane peringat iku, Biyo. Mudeng kowe iki mudeng ora. Embuh iki. Lho lah ya bodho ki ya. Piye to? Di ngapunten Kok jenengan nangis terus niku ngapa? Nganggo basa sing gampang tok ngerteni. Kowe iki jongkok. Kang Masku dipateni. Mudeng to, Kang Masku dipateni. Bapakku dipateni. Kratonku wana segara ku wis dontek kawulaku. Lek gawe Rajapati iki ora ana liya jenenge Bandung Bandawasa. Tekan kene mudeng apa ora? Mudeng lah jenengan kok nangis ngapa? Jenenge bapakne mati, masne mati, negarane mau sak macet ora nangis. Aku yo melu nangis. telan. Ya bau. Apri. Lah ya piye? Lek ku tetak tak tanjake. Ya piye? Delokan. Apa? Kayak langsung rusari teh. Basan mbok ngenekke trum lakune mekekeh ngene. Lah ngapa tah? Lah ngapa piye? Nek sing brontak kuwi. Oh alah nganten niku to Gusti. Saiki liburan atiku biyong men dadi bunga atiku. Paling ora iso atiku nglalekke perkara iki sawetara wektu biyong. Ayo do nembang iso ora? Ayo nempang kabeh ya. Oh, Wong tukang masak yo mosok ora iso nempang yo kabeh. Iso. nempang, yo. Apa Iya. nembange? Gandeng Gustine iki rada Sedih pangkaliye. Ayo kita menyanyi. Ayo kita Nyekar tembang. Nembang. Mbok yo mesem ngono kan. Nggih Ndara nggih. Nganggo joget ya biyong. Ya Nggih. nggih sendi kok dawuh. Niki mengke ben kanu iki. Kata-katane bener intonasine sing kleru. Ayo. Jenengan joget mboten Ndara? Ya aku melu seneng ayo kok mbok menawa jar penggalihku ya Nggih Mbak biyong. tumpun nembang mengke Mbak menawa terus njuk seneng atine nggih. Iya biyong. Ayo. Yo. Ayo. Capcus Cin. Mbak ya mesem. Panjenengan Gusti Putri. Matur nuwun ya biyong paling ora wis pagem panglipur marang rasane ati. Sampun sekedhik caos panglipur kagem panjenengan Iya, kirana ing iya. penggalih pun boten sah dipun. Penggalih. Menika sinten Gusti Putri? Sinten menika? Biyong. Ya iki menungso murang tata Bandung Bandawasa. Sinten menika? Bandung biyong. Niki po sing mateni bapak jenengan. Siki sematane aku. Iki. Oh, tak tandangane ngene. Sabar. Emang ngono aku biyong. Sik. Kowe iki ora wedi. Lanangan apa? Iki sing merjaya kadangku sepupu. Ya iki. Tok.
Stop. Menika Ndara. Hei, kowe bondang. Bandung. Tato. Aja wani-wani nyerak karo Gusti putriku. Nyekel mek ora iso. Kowe kok dadi kaya mangkono? Kowe bisu apa piye kok ra Gek omong? omong. Aku bingung. Wong papat iki sik jenenge Jogranti. Iki jenenge congkrang. Aku ngono. Modar ro Iya. kowe. Kowe sing mateni bapakku ta? Cocok ora? Jaluk apa? Hah? Cocok. Cocok piye lah aku bapakku mbok pateni lho. Kowe genti tak pateni tak tusuk genti lho kowe. Weh, Wale. Kowe ngopo? Kok kowe kan nusuk ki apa duwe gaman apa piye? Kok Ya, mangsaku. cilih dekmu no. miturut kabar sing tak tampa, kuwi Jonggrang ki wonge ayu lencir kuning. Ora kaya babon angkrem kowe kuwi. Aku Lah nek penemumu Jonggrang ki sing ngendi? Coba pilih. Sing ndi Jal? Kira-kira. Ketoke sing matuk ki. Lah tenan to, Mas. Ya. Makan. Bener. Ah bener omongmu, Mas. Aku Ya Jonggrang. bener congkrang. Aku Jonggrang. Jonggrang ora cerongo. Jonggrang ngetek. Bandung menang banyak. Bandung menang banyak. Menang ora merekut. banci. Nyoba kowe sik nganu aku. Aku lho. Kene nyinceng. Ya aku congkrang. Arep ngopo kowe Bandung ngomong tak ladani. Modar ora. Aku congkrang Bandung. Piye cepet maturo. Weh. Dadi ketek iki. Iki dawuhane Bandung kok Anoman. Dadi ketek iki lho. Stop kabeh. Aku pengen ketemu karo wanita sing jenenge Jonggrang. Gusti Putri. Gusti Putri. Rara Jonggrang. Petosi. Mang. Waduh, anggun. Sok cantik. Sok cantik. Mlakune kaya cacak lumpuh. Hup, Cucuk lampah. Caca lumpuh. kowe sing Cucuk lampah kok cacak lumpuh. kowe sing jenenge Jonggrang. Iya. Bandung. Aku kangaran Jonggrang Bandung. Aku kangaran Jonggrang. Wong tuaku tak Kowe percaya. wedi kok. Kadangku sepuh tak percaya. Lho cangkeme iku lho. Gusti. Gusti Putri kok Lah piye to? Aja diketoke aslimu. Oh iya. Anu saking menderitane Kang Mase diperjaya, Kang Mase dipateni saking mendongkol. Ya rasa dadak mecicil-mecicil ngono ya. Aja ampun ngaten niku lho Gusti. Nek Rara Jonggrang niku ki Bandung. apik. Geton nggih geton ning aja terus kaya mengkono. Lek no mripatmu, Pak Lea. jerengen kupingmu. Bojomu muni matane. Bojomu. Awas. Iki Jonggrang kang tok goleki Bandung. Bandunge tresna karo Jonggrang. Jonggrang. Kowe wis ora iso swala apa-apa meneh. Saiki negaramu wis bedak. Prabu Baka wis tak pateni. Banjur kowe ndek karep apa Bandung? Piye aja dadol aku wedi. Ulama-tawati Gusti Putri. Aku wedi ana garukan kancane. Aku wedi nang kene. Garukan. Nanging bareng aku weruh pasuryanmu, Iya Bandung. rasaku ya ora ana wedi ning ana tukul katresnanku. Tukul cah lor desa kono. Ora sembrono lho tak. Wantil tenan lho. Bandung. Kudu
Rupane kowe melu mikir, Bandung. Waduh. Nek sedekep kok noprai nganggo sedekep bareng. Dompo. Kang Masku wae tok percaya. Kawulaku wis entek mergo tok pateni. Wis gawe untran-untran raja patek ing Wanasegara. Kok aku bakal mbok pundhut garwa ki nalarmu ning endi? Gandeng para kawulamu wis mati kabeh, kowe rabi karo aku gawe meneh sing akeh. Piye to biyung iki kok ganas banget to. Iki bandunge pekok awe. Apa-apa biyung? Iki ya karepe piye wong ora gelem kok dipeksa ngono lho. Pokoke yen kowe gelem abdimu tak dadekake selirku. Rasudi. Aku gelem. Aku gelem. Gelem. Aku gelem. Ayo, lumayan ki mbane kowe ngopeni banci BI kono. Ayu iki. Ora apa-apa nggo tambah cilik ora apa-apa. Goleke ciyu. Bandung. Piye? Sing gedhe pangapuramu ya Bandung yen aku ora bisa kaboyong ing pengging. Mergo tresna menuwa saka ati kang suci, Bandung. Mula kandhek cukup semene wae, Bi. Mesakno abdi-abdiku ya keweden karo kowe, Bandung. Aku wis prasetya ora bakal srawung marang wanita, ora bakal ngrabeni wong wedok kajaba ming sliramu wong ayu. Wah, Sok cantik ya kamu, nggak boleh sok gitu. agak disenggole perabot kowe srana rene. Ya, Jonggrang ya. Ora Bandung. Kowe bakal tak buktekke ora-orane kowe bakal tiba ing kasur babon ning bakal kemplung wale. jurang. Wale. Tiba ning padasuri nanging kowe tiba ning kasur babon. Ora-orane kowe tiba ing padas curi. Nanging kowe bakal tiba ing kasur babon. Jonggrang. Bandung. Sedumuk bathuk senyari bumi. Aja kumat meneh, aja kumat. Sedumuk bathuk senyari bumi Nah. bakal tak kukuwi Wanasegara, Bandung. Kuning. Iku gandrung. Kuning. Heeh. Kuning. Kok kaya wong swara wong rondo ya, Biyo? Ayune wong Kayak pripun to kowe? kuning. Biyo, aku wedi. Aku rong tau kambon lanangan. Alah. Sok cantik. Kuning ira Ngadah, cici. ngasarke purada Aja cakak-cakak. wong kuning Kurang mesra. adine dewe Bandung. Gusti Putri kok aja digrayang, ora rangkepan soalé. Ora langsung ngono kuwi to, Grang, tak gajul tenan. Saking wedine karo kowe kok Bandung. Laledung duh wong ayu Ning aja cakak-cakak. Dedek aku. Apa, Bang? mbok sesuk klambine iki dikumbah. Mambu bajing e. Lah wong kowe sewan kok. Ndang sareya ing pangkon mami. Ora sudi kon ning turu ning pangone kono. Nyawange gila aku gila. Dhuwurku manukku. Apa kuwi? Manuke sapa? Manuk Gudawa. Oh ya lek medhot nek manukku piye? Salah ya. Kowe wis kono tandang wis pengalaman kono. Kon jenengan mawon mengke nek keladut Dhuwurku manukku.
nugu dawa abang netran nipun Wis langsung dijegal wae. Ayo golek nggon. Neng sor jembatan kae lho Mas, sepi. aja nucuk apa ya lali Pak Lucuk anu bun-bunan. bun-bunamu po nucuk mata panyucuk sawap-sawane wong kuning Aku ya wedi. Kulino trauma kok apa Gareben gelis nendra Biyong. Pripun Gusti Putri? Kanggo cara alus Bandung kasunyatan ra gelem bali ana ing pengking. Hanjih, Munggo egomu piye, Bang? ngeten kemawon. Kene, Ban. Ewang ana ngendeng-ngendeng pikiranku ya. Iki urusan wanita. Urusan wanita. Nah, ngeten kemawon. Piye, piye? Panjenengan nyuwun bebono. Totoke gelem, gelem. Jenengan etoke purun. Nggih. Terus kan damelke bebono Candi Sewu sewengi kudu dadi. Dadi ki Sewengi munggo lho, sewengi. nampik cara alus. Ya, Candi Sewengi. Sewengi gesut. Sewengi kudu dadi. Ya, ya. Muga-muga ora kasembadan lan badar. piye Jonggrang Bandung. sakwise sliramu krungu swaraku terus apa aku iso ngigutake atimu Bandung Bandawasa wong bagus. Hai Kok ngono lho? seneng aku Sejatine aku uga nandur rasa tresna marang sliramu, Bandung. Nanging jalar kabeh mau kawengku diningkahan. Satemah ora bisa kelahir, Bandung. Santai wae Bandunge iki santai wae. bar mangan batang po Jonggrang seng Bandung, piye mau mung etok-etok aku mung klewa-klewa kok Bandung. Sejatine aku uga nandur rasa tresna marang sliramu. Dasare kadangku sepuh ya wis ora ana. Iya. Kratonku wis bosah-basih kaya ngene. Mesine aku kudu duwe senopati kang besok bakal ngrenggani ana ing Wonosegara kene. banjur Aku gelem dadi bojo. Get aku. Mangsaku. saking senengku Seneng ya seneng ning aja kaya ngono to. yo saiki langsung manjing tilam sari Kosek-kosek Bandung. Aku gelem tok pek bojo ning aku duwe syarat utawa bebono. bebonomu apa Aku njaluk bayi cacah 1000 sewengi ku dadi. Bayi lho, bayi. Candi. Candi apa bayi? Candi. Bayi apa? apa kowe ora ngrusake dalan Nek bayi mengke telake Sewengi jenengan sewu. rusak. 1000 lho. Kleru Candi Bandung. 1000. Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk Bandung. iso tak ugemi Candi apa kang cacah 1000 sewengi kudu dadi sadurunge jago kluruk. iso tak ugemi yen to aku bisa minangkani apa kang dadi pamundhutmu Iya Bandung, wektu dina iki aja wedi kangelan enggang dipanangkani. njaluk donga pangestumu Yayi Duduk. Duduk. Sik iki kenokane kleru len uduk e. Lumbung sing tak lutung. Duduk. Iki apa? Duduk. Duduk. nggih wadya demit mboten Kowe semedi gitu. Biyong tetelune. Pripun Gusti Putri? Sakjroning Bandung Bandawasa ngupaya gawe candi cacah 1000. Nggih. Kowe padha nuthuk lesa lan apa wae nguripke apa dimen jago-jago padha kluruk satemah badar lan ora kasembatan Bandung upaya gawe candi ya. Gusti, sedhi kodhamu. ora domong wae
Diskusi kok. Diskusi. Lah semedi ya. Ya iki. semedi kok terganggu. Ayo para abdi Ayo, dalem ayo, ing ayo. papan kene padha nutuki lesung. Limen jago-jago padha klurung. Tok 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 tok. Kok jegok bareng Kirike ya tangi kok. mandek-mandek Bandung. Piye Jonggrang? Kaya tembungku sekawit. Sadurunge jago kluruk kudu tok lereni anggone gawe ngupaya candhi, Bang. Yen tak rasa candhi ki wis Ya. Wah, sorry iki kibote kepejek. Toprak nganggo keyboard bareng. Ah swara angin saka kibot kok. yen tak rasa candhi ki wis genep 1000. Yen ra percaya coba hitungan. Coba hitungno Biung. Coba Ayo, dihitung ya. dihitung. Setunggal, kele, tiga, kawan doso, kali likur, kawan likur, sekawan likur. Kok bar kawan dosa kalih likur iki lho. Bar kawan dosa setunggal kok kalih likur. Ora iso ngitung, kowe wae ngitung. 300 dados 600 wonten sisih mriku 390 wonten wingking 99 kirang setunggal Gusti Putri. Lah, mung Coba bener, balik Tolong. nono kowe. Ayo mbancing rada bodho ki sosok itu ora. Aku ra iso ngitung lho. Ayo. Kono mau 300 kae candi menungso. Toh, kene candi Wiyaga 300, 600, kae candi Gong ki pira kae cacahe akeh banget. 300 Candhi Gong. Kuwi ngono. candi dalang wis siji nyengil kuwi. sok cantik. Sok cantik. Candi sinden iki cacahe ming Kemewahan. Sangang puluh. Dara kira setunggal, Dara. Piye, Kowe Ban? iso ngitung apa ora kowe iki? Kowe iki utangmu lali apa meneh ngitung kaya ngono? Mban sebelah kowe iki piye? Bener ora leh mu ngitung. Balenono Kok meneh. jenengku sebelah ta? Mbok sing ngapa? Wis gak diitung. Aku terang 1, 2, 3, 999 kurang 1 Gusti. 990. Gustine ngeyel kok domongi. Bandung. Bareng tak hitung karo abdi kunan aku dhewe baleni meneh kasunyatan candi cacah 1000 kurang 1. Ora iso. Ateges badaran ora kasembadan Bandung boyong jonggrang ana ing pengge. Kabeh iki mergo saka culikamu anggonmu bakal ngakali aku. Kok culika piye ta? Ora culika kok. Iki wayahe urung gagat enjang ya, durung esuk. Nanging kowe wis nutuk alu supaya jago-jago padha kluruk. Ngapunten. Apa nutuk apa, Bang? Ngapunten Bandung. Ngapunten sik lho niki jam rumiyin lho niki. Lesung ah. Disawang kok ora penak ngono lho. Nah, kok kaya nek sing Ah, nyengkal. lesung ya. Lesung. Bandung. Tak dadaki Bandung kanthi carana alus kowe ra gelem mundur. Iki tak rekodo ya pancen kabeh mau wis tak jarak. Abdiku kon nutuki lesung dimen jago-jago padha kuruk. Yen to mangkono genepe 1 supaya genep 1000 kowe Jonggrang. Kapok. Kok kapok piye Bandung ki melu sedhe kok kapok. Oh, Oh, lah piye kan? Gusti Putri dadi rencang atos kabeh. Atos. Coba ngene. Coba dites saka dhuwur. Iya, heeh. Atos. Coba dilikitik. Nek malah kaya gamelan. Geto asale saka telo. emban. Piye Bandung? Iki bendaramu. Lah kok dadi kaya ngene ta iki Bandung mbok kapake lho. Lah piye to Titi? Jonggrang. Aku njaluk ngapura ya. Ya. Njaluk ngapura ya. Lah Gusti Putri panjenengan kok dados Alah. Golek kesempatan ya. Gusti, kok dadi kaya ngene iki gek kepiye ta iki? Gusti, tangi Gusti. Gusti, Gusti. iki wis dadi reca Gustine ak dhewe. men. Rara jonggrang kok men. Wis ya. Gusti Nara.
Apa kuwi? Ora obah. Biasane nek dadi. Apa kae? Ah wis badan. Rampung modal ora kowe. Dene ketoprak wedine ro sempritan. Wis rampung. Wis rampung ora nganggo tuyul-tuyul barang sing. Ora gak aku. Biasane ngono ki diambung barang lho, akeh ta dadi reca. Recoe ora apa-apa ambungen. Ah ora ngaruh ah. Lah ya justru ora ngono kuwi recoe ora apa-apa. Ngambung kowe ya. Kowe iki ket mau aku terus lho kowe iki. Kantel ye. Aduh. Bocone lo didelok bocone lo. Ki langsung besengut. Piye? Nek ngono iki piye? Aja tok kei lawang. Ah, wis rampung ki dum-duman bayaran. Dum-duman honor. Tiket. Ayo mlumpuk. Anu toprak tobong kok. Antri. Sing ngarep jonggrang sike. Nah. Bandung Buri, Bandung Dewe Buri to ya. Bandung Cemburi. Ketoprak ki nek ora ana sing ayu-ayu penonton sithik. Titik lah ya ora. Ayo, Ban Buri Ban. Dok. Ladies first. Aku ngarep kok aku ndak edi nganu kuwi gah. Ban Buri ini Bandung. Nah, jonggrang 200. Matur sembah nuwun. Mbane piro 500? 500 gua blak. Oh gundulmu atos. Ya kan emban ki angel lho. Atur nuwun nggih, Pak. Terus apa? Empane impor. Heh? Empan impor. Main impor tetep padha. Oh, tetep padha. Terus Kula. Apri 200. Yes, ya. Kirane pertama mesti oke. Menggari 50 itu. Ra Hasil tiket ini mengatakan seperti itu. Tiket. Lho payune ketoprak tobong iki tiket kok. Entek nggo operasional Masa 200. Kene sik kuning-kuning 50. Pak, iki mau ora nggo lanang wae dadi kok. Lho kan kowe wis diambung barang wis menang banyak. Menang banyak. Ya wis iki iki sutradara iki tanggung jawab pimpinan ketoprak. Nah, Cukup ngoten wis niku. koditku dhewe 50. Dadi 100 wis apik. Gelem Gelem Wes ditempo. Kurang. Gelem apa mah? Wah nggih pripun nggih? Ya wis ora apa-apa lah. Lah, kene ora mulai dadi Bandung ya ora apik kok. Kowe niku cek kuwi. Pisan. Endi wis ra ono kok. Lho, loro niku lho. Oh iki mau teke sapa teke si Jafar mau. Fajar. Aduh, iki wis ngapoke penanggap iki. Ngapoke pemain. kok ngapoke penanggap iki. Wah iki iso nak nyomesake ngundak. Nyembah sik. Wis ora apa-apa. Sah 200 sesuk bengi main meneh. Lakone ganti. Apa ya? Napa? Lakone napa? Dawil kasut. Anu juar manik dawil Juar manik, kasut. dawil kasut, apik. Patih dawil kasut terus seneng darane. Ning ketoke dadi yuyu kangkang ya patut. Patut apa patut? Ayo. Oh, iki ketoke pamitan pemain nek sarep mulih ngono kae. Ayo pamitan. Pamitan siji-siji. Nah, karo aku ya pamitan siji. Lek aku ora gelem mambu jiji aku. Sorry. Kudu. Aku dune sing ngene iki kono kok kowe sing ngene. Hah? Sing ngene iki kono. Lah wiket mau kok to? Matur suwun Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mbak Mimin, Mbak Apri yo nak teruske dhisik critane. Yo. Monggo maring pangandikan menapa Mbak Apin, Mbak Mimri. Matur sembah nuwun. Derek bingah, derek donga, mugi-mugi Taman Wisata Candi Borobudur Prambanan Miwah Ratu Boko saged menjadi destinasi tujuan utama wisata di Jogja, Jawa Tengah dan juga Nusantara dan juga internasional. Derek bingah, mugi-mugi nanti perayaan tahun depan lebih meriah lagi. Saged donoroso kalan para pamirsa. Matur sembah nuwun. Mbah Ahmad gawe gapura Menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Kang samar pamaring sukma